Jangan lupa Jangan lupa Sagung praklawarga paguyuban setya budaya yekti sumadya atur panglipun mring sagung pramriksa kirang pono ambeksa mewah angidung paring ana pangaksama sugeng genya amrik sani
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winanto ing kehormatan konjuk dumateng ngarsanipun para punden para wini sepuh para sesepuh ingkang hanggung mestuti pewen kautamen ingkang dahat pinundi. Dumateng para pangemban-pangembating praja dalasan satriyaning negari ingkang kepareng rawuh, ingkang sampun pono ing pamawas ingkang lebda saring pitutur, ingkang wonten ing siang sonten menika kepareng rawuh wonten ing madyaning sasana suka parisuka lumantar kaliyan para wira pradonga dalasan samangke para paraga ingkang kepareng sowan ngabiyantara ing ngarsa jengandika ingkang dahat kinurmatan dumawa dumateng ngarsanipun ingkang datan katalumpen para pametri budaya pandemen dalasan fen utaminipun nguri-nguri budaya luhur seni kreasi baru kuda lumping utawi jadilan ingkang wonten ing wedal menika samangke nderek nyugata panjenengan sedaya para tamu lan para rawuh para pandemen sedayanipun nenjih paguyuban setya budaya ingkang wingking saking tlatah Desa Mokaton Kecamatan Karangnongko Kabupaten Klaten lumebet wonten ing Jawa Tengah indenge Nuswantara Indonesia Raya merdeka. Wonten ngasanipun para pandemen lan fan saking setya budaya ingkang satu kinurmatan dene wonten ing wedal menika nuwun sewu diagunging pangatsama bilih menika wajah baru kula pinangka pengganti kemawon ingkang samangke kepareng derek suka panglipur panjenengan sedaya para pandemen dene nami kula pun eklik wingking saking jiwan namung estu samangke sesarengan awet nggih nembe sepisanan menika mbok menawi kula mundi dawuh saking kadang kala anem namung sanget-sanget kula beteni nenjeki dalang dono kula mboten wani mingkuh awit wonten ing wedal menika samangke kepareng suka plamrikur saha salam pitepangan derek dadi wanu namung estu para-para ingkang samangke kepareng suka plamrikur wonten ing wedal menika makarya sesarengan kalian keluarga Gong panjenenganipun Bapak Bawa utawi Bawa Laras Pak Guru ya walah kok ya dadak amba yang mriki kok ya ora nganggo keris lho nanggap jadilan kira ya kejawen wah wis oh Pak Boy kula saged sowan wonten panjenengan sedaya wonten panjenengan Pak umpami sing dawuh jenengan langsung kula le dugi jam 7 esuk wau nggih pangapunten dumateng ngarsanipun derek mangarya bagya anggenipun panjenenganipun Bapak Bawa utawi Bawa Laras menika Pak Guru ingkang wonten ing wedal menika nderek tasakur wonten ngarsanipun Gusti Kang Mahanasa Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi putra pun selsilih Ajesia Aurelio Rafael Wibowo nunggak semi kabeh nganggo wibawa kaya jenengku aku mburi dhewe ya Sarna Wibowo wonten ing wedal ingkang samangke menika mugi-mugi kemawon Kang putra ingkang dipun kitanaken wonten ing wedal menika nderek pandonga. Donga kula ampun pulih sauni-uni, mengko ndak tetakan terus. Ning nak jadilane ya seneng ditanggap terus kok. Wonten ngasanipun para tamu, mugi-mugi asma kinarya japa kalian wibawa. Mugi-mugi Kang putra ingkang sinugata wonten ing wedal menika ndadosaken putra ingkang saged mendhem jero mikul dhuwur marang asmanipun tiyang sepuh ingkang ateges samangke saged beto asmanipun tiyang asepuh mangambar mangarum wonten ing sapundi papan sae wonten ing alam donya lan saha sae wonten ing akhiratipun Allahumma amin. Wonten ngasanipun para tamu dalasan para pandemen samangke wonten ing wedal menika menawi ngaturi niki nak tiyang sanes lho niki daerah dhewe ngaturi setya budaya menika cucuk upamane diperdel siji-siji eneng dalange regane wis pira oh penyanyine komplit niki jumlah 1 2 3 4 5 34 wis diperdel-bedel mengke enten sokongan barang sing murah dhewe mung MC-ne asline wonten ngasanipun para tamu menika gegejulan sawetawis namung tata upacara dene samangke kang pareng badhe lumampah kepareng badhe sinugata kalian Kang putra-putra
Setya budaya menika kapirang wonten warni-warni paraga. Enten ingkang nembe pendidikan dasar, wonten ingkang SMP, lajeng mahasiswa. Dosene mengke ya joget. Dasare niki mengke napa penyanyine niki menawi boten klentu menika weton saka university kabeh. Wonten ngasanipun para tamu, para ingkang wonten ing nginggil berangkat kimpul sedaya awit mundi dawuh panjenenganipun Bapak Dodo sedaya komplit sak daerah dipun asta. Namung diprakasahi saking elektun ingkang wingking saking lereng Merapi ingkang pun sarmo Ki Toa. Goleng ajer jempleto. Para tamu gegejulan sak wetawis. Sakniki napa-napa nek ora gegojekan ora iso kenal. Awit saking menika samangke setya budaya kepareng badhe ngaturaken ingkang kawula buta wonten ing mriki wonten 8 adegan. Setiap adegan samangke badhe dipun hibur suka langan suka kalian kawimbuh para seniwati ingkang pareng badhe versi dangdutan. Pun niki cucuk ingkang salajengipun pinangka atur ingkang pambuka dene adegan ingkang langkung rumiyin nggih Putra Amarta. Paraga samangke panjenenganipun anak Mas Ribat, anak Wima Ahmad, Juna, Geri, Angga, Gending, Bima, Papa, Deplin kalian ingkang wekasan Andri. Dene wonten ing wekdal samangke kepareng dipun pangarsani saha dipun sesepuhi dening panjenenganipun ingkang winantu pakurmatan Bobo Tunarti. Penggarap aransemen panjenenganipun Ki Dono. Dene samangke kepareng suka parisuka lumantar setya budaya. Yo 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 yo.
Nggih mekaten sekolah wau salam. Yo! Hup! Awas, awas. Yo. Yo. Yo, ho, ho. Hey.
Oh, oh.
Yo, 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 yo. Ya, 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 ya. Hey, oh, oh, oh. Hey, ah, ah, ah. Hey, ah, ah, ah. Hey, ah, ah, ah. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah. Yo, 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 yo. Oh, oh. Yo. Was? Ho, ho, ho. Yo, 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 yo.